Sambel nopo engko? Sambel kaya kuwi Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat arep sore iki pemirsa. Ceritane iki mang aku bar ditelepon bayi. Yun, ora usah masak. Entuk terteran. Konggone Mbak Fitri kabeh telu. Mbah Yi entuk dhewe, Bunda Dewi entuk dhewe, Intan entuk dhewe. Lah terus piye? Berarti gak sida nyambel kecap, nyambel tahu. Saiki sida. Nyambel saiki ae. Ora ndek akeh. Ngono. Ya wis nek ngono. Tok terteran iki, Nduk. Ki mang aku nggodho gedang, tumbas gedang nek. Iki aku njaluk. Le, yo urung to. Godhog gedang pemirsa. Oh. Godhog gedang. Saya pemirsa aku tak ninggoni bayi bar ditelepon. Halo Dara. Hai. Mendung pemirsa. Mendung. Mendung, suasana mendung sekali. Yes, berarti engko masakin komponan wis di sego kok terteran sego iki engko jek enek dekat. Mbah Yi. Maaf Mbak Allah, nanti apa pembagiannya apa jenenge bertahap ya, tidak bisa langsung 25 orang mak jeleng. Mungkin sehari dapat berapa pembagian terus tak bikin konten. Pokoknya intinya saya terima kasih diberi konten sama Mbak Allah. Saya tidak bisa membalasnya, semoga Allah yang membalas kebaikan jenengan. Diberikan rezeki yang berkah barokah lancar selalu. Angsal 3 bayi. Jenengan dapat. Mriki lampune bayi. Jenengan dapat, Bunda Dewi dapat, kula dapat. Dek Dewi pun jan telepon. Urung tak telepon Dewi. Alhamdulillah, Mbak Fitri. Iki. Oke. Ya terus sayure. Sayur iki jangan nih Pak Fitri. Apa iki? Iki bayi. Saiki tahu iki. Jangan tahu. Sing iki sayur. Jangan tempe. Tempe. Ya tempe. Tempe. Segone sak mayan terkait. Oh mboten sadar. Mulane tak andani engko nek gak tak anu ni. Tapi bayi. Niki kula nggodho gedang. Intan ngomong ngene, Nduk. Enek apa sego terteran Nduk Mang Tri Mbak Fitri kanggone Mbah Sum. Awak empre yo gak usah sambel tahu. Ya usah Bu, tetep gawe. Oh ndek gawe ngoten sithik lah gawekno. Sithik lah nggih. Ya sak gawekno lah wong terakhir bocah. Lah wong kula nggih nganu cah bayi napa? Gadah pepes pindang tesik setunggal ndek dalu ape tak nggo sahur malah ditumbasno. Kayak kulkas terus dikekne nang-nang besok di sahur garing. Napane bayi? Pepes. Niki tak kukus. Nggih, mboten sida masak. Tak beleng. Jan telepon lah. Mau tak bel kesek, kok nek tangi-tangi kan gak anu misal sayur wis sampe segone sakmene abote apa iku sampe iki mbok dang sampe sesuk ijik so. Nggih, tak ngerti samene kae teh. Dewi tak pengen nyagang kok dagang. Nggih, mengke kula badhe salat asar tak nyicil niki mbuh angsal pinten mengke tak nyicil. Ya nyicil sithik-sithik wong. Oke, sitoke sing adoh sing mriko. Nggih, pun bayi tak betul. Kula kula lawange tutupan kula Mbak Yun, mboten nenten Ibu. Kula tidur bayi, ngantuk kula. Apa-apa Mas ugo aku muni ngono. Kula tidur berarti, mboten krungu diceluki berarti tidur. Mak siyut ngoten Dik wau kula. Terus terus kene gak apa-apa Mbak kok ae. Padha ae. Waduh. Nggih.
Nggih, pun bagi. Saking nisan ya. Nggih. Maaf nggih pemirsa, dikarenakan orang masak, aku tak nyicil apa tuh jenenge berbagi. Karo ngabuburit ya pemirsa, ngabuburit mlaku-mlaku ning gone sekitar. Tak cukuke. Kan tak deleh ning omahe rek kae. Bu. Mak Jah mau mriki ya? Ndak pundi Mak Jah? Ayo Mak, kita bergerak. Wes to, aku tak. Waduh. Ayo Mak. Ayo. Gowo piro Mak? He. Kidul sik siji, terus etan kan sing roh sampean leh kaya mboke Mak Jamilah, ngono-ngono klub berarti langsung telu aku sampean goncekno apa piye? Berarti ngene. Piye? Mak Jamilah. Ya. Terus gak ero. Anu Mbak Lina. Iya, sing Mbah Tuwi. Terus apa sitoke? Bomi Kak. Bomi telu. Jandil gak? Jandil apa? Maaf ya, jandil sing anake telu kuwi. Ya wis gawe sak jandil berarti papat. Berarti etan go papat dibrek-brek ning motor ngono. Ya gak apa-apa ngono. Ayo. Motor jeneng kena Bu. Kena. Ngidul sik. Ngidul sik ya, ayo. Gone Mbah Samin. Mbah Samin tok. Mbah sing dhewean sing mek bayar listrik karo sampeyan kuwi lho. Kuwi baramene gak. Gak, lho iya sisan. Ya wis ayo. Ya, kuwi kakak beradik lah, udah tuweke. Ya ayo. Atine ben seneng nggih pemirsa. Sampeyan gowo loro. Aku wong-wong tok. Aku gowo wong-wong tok aku motor. Bismillah muga-muga iso mendhuwur aku. Iso. Wong Mak Jah pendekar welek-weleke iso. Masa aku pendekar dermimil gak iso ya, Mak. Berarti loro, Mak. Yo. Wes ya Mak, sampean tak jak berjuang ya, Mak. Kalau tak berjuang nggih untuk menyampaikan amanah-amanah saking Mbak hamba Allah. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat semuanya nggih untuk jenengan seluruh pemirsa Mbah Yi Family. Nah nanti apa jenenge kayak Mak Damis. Wes to Bu, Mak Jah yang gerang kerja ngono Jak. Anu nggih Mak nggih. Pokoke penting Mak Jah niku mboten repot nggih. Tak jak pokoke. Ngangsu Lek. Ngombeni sapi, nggih iki Mbah. Mbak Ju. Kula anu buses. Nggih. Nggih, niki anu Mbah, angsal titipan saking tiang tuwebeh mriko lho. Nggih, ngene Mbak Allah. Nggih, Mbah. Kula tak melok teng mriki nggih. Nggih, teng mriki nggih. Nggih, sampun. Dadi Mbah Rami iki anu ya, Mak. Iki nunggoni omahe Lek Sari nggih. Iki kan ngene Lek Sari. Ya pokoke dhewean ning omah. Nyelok gambak kula. Iki Mbah Nang iki kakake ya, Mak ya. Iki kakake, kakak tercinta iki lho. Mbah Saman jenengan terus sinten meneh Mbah? Kabeh. 3 tok. Ngawan mati tunggal. Oh, nggih. Barepe mati. Oke, kula tak lanjut nggih, Mbah. Tenggene anu koper boe Mbah Nang niku lho. Matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun kalih niku lho, Mbak Allah sing wonten Arab, Mbah. Nggih. Kula tak mriko riyen nggih, amin. Nitip motor nggih, Mbah. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih, aman nggih. Nggih. Satu nggih pemirsa. Iki selanjutnya. Kae. Idola kita lho. Mbah Saman iki ndek biyen ya tau ganteng ya Mak yo. Biasa kandang yo. Ndek biyen yo ganteng di zamannya pas zaman Belanda kae. Nggih, Mbah, jan ndek riyen nak ganteng nggih, Mbah. Lho, mbah ya. Lho, nek mboten ngertosi jute saged putrane saged 5 ya, Mak. 5. 5 pira, Mbak? 5 apa pira ya? Oh, sejinah jenengan. Mbok yem. Sejinah nggih berarti sejinah 10 pemirsa. Lah nggih nek mboten ganteng ndak putrane sejinah, Mbah. Sejinah 10. Walah, Mak, mbake duwe harta karun, Mak. Apa sih? Dong telo lumbu. Lho, niki jenengan kemangi. Oh. Boten, Mbah. Boten jangan menerok, Mbah. Kula pengen panggil jenengan mawon. Mak niku nggawa apa, Mak Mbah Nang niku? Mbah. Mak, berarti sampeyan awake dhewe nek sampe dikeki umur dawa, bungkuk ngono ku ya, Mak ya. Tunuk ngono ya, Mak. Koro, Mbah.
ngene mlaku sik. Oh. Walah, Mbah. Jenengan pek wonten ki ambaan ya, Mbah? Ya ambek sapa lah. Lah pripun? Mboten pados kanca. Mboten. Anak wis akeh kok. Wah, anake pun kathah nggih pun. Kula tak niliki lumbune jenengan nggih, Mbah. Ya Allah, Mbah. Kesendul. Uga mau, gak. Sing nandurke sinten iki? Oh, sing butuh kelan. Lek warsi lho iki lho mak dong telo disuambel. Oh, iki jedinge Mbah ning kene, Mak. Lah lak pipis adoh, Mak. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Mbet, Mbah, mboten napa-napa. Sing penting paringi sehat, Bu. Wah. Wes, Mak, ben piye jenengan, Mbah? Mbah, jenengan kula syuting, pemirsa kersane ngertos nek jenengan niku ndek nomen niku ganteng nggih, Mbah. Kula syuting pokoke jenengan nggih. Atus-atus, Mbah, atus-atus pokoke riyen amit-amit. Nah, iki monggo ditampi nggih, Mbah. Niki saking Mbak Hamba Allah, Mbah. Griyane tuwebeh mriku lho tiyang Arab. Nitip nggih jenengan. Ngoten. Itu Arab iki. Nggih. mergawene teng mriko. Mriko suamine merdamel teng mriko, terus enten rezeki, terus titip kalih kula ken nyampeke panjenengan ngoten. Soale kan jenengan niku terpilih sebagai tiang ingkang ganteng, Mbah, pada zamannya. Ngoten, Mbah. Nggih. Lah sakniki kan jenengan nggih tesik jos to, Mbah. Nggih to. Mlaku teko ndi ya, Mbak? Tapi alhamdulillah Mbah pendengarane jek jos ya, Mak ya. Dijak jek nyaut tok, Mak. Cuma sakniki make nek make almarhum make kupinge. Make kae Mbah Sarjem kae. Iya. Kupinge nggih. Oh, sak barian kalian jenengan. Oh, nggih. Dinten niki masak napa jenengan? Dimasake napa kalih putra-putrine jenengan? Anak-anak Dikirim napa? ya mes warisi. Jangan apa, Mbak? Jangan napa niki wau? Kelan apa wonge? Urung kirim. Oh, dereng dikirim. Urung anu. Jenengan siam? Poso. Oh, alhamdulillah, Mbak. Loh, seluruh tim ruwet Mas Dimas inilah Mbah Samin. Mbah Saman. Loh, kuat poso. Nek mangi Mas Mandor cerita, "Bu, kula mboten sahur dadi kula mokak." Ada ceritane. Terus Mas Mandor, nggih pun Mbah nggih, kula matur nuwun, kula tak langsung lanjut. Niki tesik pirang-pirang. Iki manggone. Dalam kula Iki anake kula Sis. kula mbarepe buses putune Mbah Ngiso, Mbah Marinten lapangan poli. Nggih. Nah, kula niki sing diarani Mbok Barongan niku nggih kula niki. Kae tau rene nek Mbah, kae tau ngekeki rene lho kok kae ya iki. Wis, Mak, iki ora barbar. Nggih, kula nyuwun pamit nggih, Mbah. Kula tak saliman mencium tangane jenengan nggih, Mbah. Ben terok panjang umur kados jenengan, Mbah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin nggih. Wis nyentungane nggih, Mbah, mugi-mugi nggih sehat sing maringi rezeki nggih sehat panjang umur, rezekine lancar. Nggih pun, Mbah nggih. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Loh, Mak, kandhar ya. Iki biyen ganteng tak adohno pemirsa jenengan wis to. Senyum, Mbah, senyum riyen tak foto niki. Lho, nggih. Gigine tesih pinten? Apane? Gigi wojo-wojo. Kelas. Waduh, Mbah. Nggih pun, Mbah, monggo nggih, Mbah. Aduh. Nggih, kula putune Mbah Ngiso almarhum. Ngoten. Nggih. Dadah, Mbah. Assalamualaikum. Waduh. Mak. Ambilno kok kene 2. Itu Mama berapa? Tiang kok lah. Iya lek tiangku, ya. Oh, tambah 1 saja. Mak bisa gawa, Mak? Satu. Wes Mama sing ngerti. Ayo sama Mama. Yo. Mama sing kenakan sing nyuting. Biasane kena mbek Intan. Ayo, Intan melu iki. Alah lah ya wis 200 ta. Lah ngoco spion. Waduh. Ya ayo, Mak, ayo. Halo Suti, ketemu lagi Suti. Halo Ti. Sehat? Alhamdulillah. Mbok Mi sehat, Mbok Mi. Malah tambah wayu Mbok poso-poso. Jan ndak tambah wayu poso-poso. Ngono iya kok. Boten, Je.
Wong ijek tambah 6 untune 2 prukul kok. Lho, untune 2 prukul pemirsa lho. Wayune ra kaprah. Dilayu aku. Lah aku ndek tak bayar kok. Mesti dibayar, Mbak. Ini tak dibayar ya. Iya langsung niki Mbak angsal titipan saking nika Mbak hamba Allah reken. Panjenengan wis mugi-mugi manfaat nggih, Mbak. Nggih. Pun pinarak mriku riyen. Lah niku abrit-abrit teng Kresek apa, Mbak? Niku lho. Kuwi ngene dhewe kok kono kok. Oh, sing Mbah kuwi yo. Mbah ya. Liwat kene sa. Iki kene sik, kok Sasurana ngono. Lah sing gone Mbak Suci kuwi. Lah kok liwate kono. Sasurana ya, kok rono lah Surana iki nek kene sisan sik. Oh iya. Nek guyang-guyang, Nduk. Nggih sami-sami nyon pandungane mawon nggih, Mbak. Muga-muga do slamet do waras do berkah niku akeh. Nggih, amin, Mbak. Amin. Lah niku napa? Sapa jenenge? Rawi yo nekat lho. Teng Hongkong. Nang Hongkong Hongkong. Jenengan pun ngertos kabare Hongkonge pundi ngoten, Mbak? Mboten. Nggih mboten ngertos. Pokoke kabare 6 tahun ngoten. Nggih. 6 tahun nggih. 6 tahun. Oh nggih didongake mugi-mugi teng mriku nggih sehat. Nggih. Paringi majikan sing baik hati. Ngoten nggih, Mbak nggih. Nggih. Nggih pun Mbak kula tak lanjut nggih. Lanjut jablas. Nggih. Lanjut jablas. Nggone Mbak sapa kula, Mbak? Nggone Mbak. Anu Mbah sapa plek jenenge Mbah Kasri nggih. Niki madosi wong sing tuwik-tuwik kula. Nggih. Karo wong sing ayu-ayu. Berarti jan yo wayu. Mbak, jenengan ndek enom yo wayu ndek yo, Mbak yo. Jere kuah wong anake ngantek 5. Pinten? 13. Mbak, 13 Blek. Lho. Tenan, Mbak. Oh, alah. Asli? Asli 13. Mboten kabeh brobol mawon ngoten. Mboten napa-napa, Mbak. Sing penting paringi sehat yo, Mbak. Panjang umur nggih, Mbak. Ya Allah. Kula rindu jenengan nek pujian ning langgar Mbok suwi, dek gak Mbok mik suarane endi cah aku ngono. Dikono. Mboten maksudnya kula sing ngrungokke jenengan kan pujiane sing di jaman biyen ngoten nika lho. Menur kembange menur ngoten kalau. Mbak, buwe wonten. Mbah Dok. Oh nggih. Ayo, kula tak pamit lho wis ping 3 mak salaman. Ping 4 iki. Ping 4 iki ping 2. Nggih pun neh ping 6. Ya kula tak lanjut nggih, Mbak. Lah iki ngene Mbah sapa mak jenenge Mbah Kasri. Oh Mbah Kasri. Enten, Mbak. Kudu anu, enten nggih, maksud. Mbah Kasri. Nek sing ngene sinten niku lek jen pundi lah mriki? Oh, nggih. Ngapunten nggih, Asalamualaikum. Nggih, kula, Mbah. Anu sare, Mbak. Oh, ora tuh rasa-rasen, Mbak. Walah, Mbah, kesane langsung. Mbah ngapunten niki angsal rezeki, Mbah nggih. Saking hamba Allah nggih, mugi-mugi kene kathah nggih. Ngelu nggih, amin, Mbah. Amin. Walah, awake panas sak awake anget. Mbah ngapunten jen adik mirip Mbah Kanti ya, Mbah? Lah apane? Dulure, Mak. Lah dulure. Mbah Kanti lor iki? Iya. Oh, Mbah Kanti ya. Jenengan Mbah Kardi almarhum? Nggih. Loh. Oh, berarti sedulur. Aku malah gak rafet niku kok mirip karo Mbah Kanti. Ya Allah nggih pun Mbah nggih kula tak lanjut mugi-mugi ndang paringi sehat nggih Mbah. Awake ya Allah Mbah. Ya Allah Mbah. Mak iki kira-kira Mbah jenengan yuswa pinten Mbah? Enten swidak langkung nggih? Wis luweh. Umure pira, Mbah? Oh, 80 luweh. Heeh. Oh, nggih pun matur nuwun nggih Mbah, kula tak langsung mawon. Ya, rene lho Mbah mburi. Nggone iku lho sapa Mbak? Lek sapa lek Suci? Jan. Iku tesih dulure jenengan nggih Mbak, Kang Mase nggih. Oh, Dijan Kang Mase. Nggih pun Mbak nggih kula pamit rumiyin nggih matur nuwun. Makasih ya. Nggih, iki lho Mbak iki pekerja keras numpak ning dhuwur iku lho Mak ngopo kerja sampeane karo Pak Silondang kok. Tak foto. Dadi dhuwur kayu malah dhuwur kayu. Nggih monggo Mbak Yum nggih ayo ta. Monggo Mbak tinggi sare mawon malah jenengan nggih sare. Nggih. Wis tak lanjut ya Mbak Yum ya. Nggih sami-sami. Walah Mbak jenengan suruh akeh ngene iki Mbak. Mbah Sarmi tak terus Sarmi yo. Mbah Sarmine kan lili. Oh, sok ben Mbak nek pengen nandur Mbak sok ben tak nyuwun winahe mawon Mbak. Wah akeh harus ketok jebuk. Wah jo Mbak eman-eman. Mak jah. Mak jah rene enek tanaman apik rene. Jaluk saiki sik apa tono. Lah yo kok ning pot dijepno Mak. Mak terus. Sing tuwek Mak. Tuwek sing nguncis-cis ngono.
Mbak nyuwun, Mbak. Niki lho Mak cus ngoten. Nyuwun nggih, Mbak. Sithik ya, Mak. Kula gadah pot, Mbak. Wes, Mak. Kondo-kondo, Mak. Mboten apa-apa sekedhi mawon, Mbak. Wes, Mak, wes. Angil, Mak. Ulet yo. Oh, merambat. Lho, Mbak, ampun, Mbak. Lho, jos, Mbak. Sandalku ngantek ngene. Ampun. Kula gadah pot matur nuwun Mbak Mami nggih. Lho, nyeten gowo ta? Wah, eman-eman ya wah apike, Mbak. Merambat ngeten iki, Mbak. Niki jenenge surah temu rose ngeten iki lho, Mbak. Surah abang ya, Mbak Yu. Iya, iki anu temu rose, Mak. Iki oleh tuku ngene iki lho ular bakul kembang gadung. Oh, nggih. Terus dikeki sakane. Ya Allah, apike, Mak. Ini ki nek omah tuwang sing golek ngono ka lho. Golekno nggo kembang gantal, Mbak. Maksudnya nggih, nggo temu rose. Nggih, Mbak. Boleh mana-mana ya, Mbak ya. Nggih, ben Padang ngoten nggih. Walah. Nggih, kula tak lanjut ngene iki lho. Anu Mbak Suci. Mangga jenengan Miss Universe. Love you, Mbak. Senduk. Suti ki guyu. Alah, Nduk. Kesana spesial, Mbak, kayak Intan, mungkin jan paringi sehat terus ya, Mbak ya. Panjang umur. Dari kata apa? Pengen sekolah. Pengen sekolah. Pengen sekolah kalau sak ulan pun ulan. Dek ngenani di sekolah perjalanan. Enggak dulu. Mbak Rawi. Iya. Jadi goreng. Nggih, gaduh pokoke. Blitar. Teng Blitar sekolah. Nggih pun Mbak kula tak pamit riyen benjing tak dolan. Amin nggih. Nggih, iki tak lanjut riyen. Nyun sewu bulek nggih. Amit. Nggih, nyun sewu dari langkung. Intan. Nggih pun pemirsa iki tak lanjut lagi. Kami pamit dulu nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Monggo Mbak matur nuwun nggih. Sekali kene tak koyo ning kene jero. Terus